menuruni jalan ekstrim iki bolo. Iki dari atas puncak Jowin. Nah, lewatnya iki mang langsung ke arah Ngetan ya bolo. Iki mang dari puncak Jowin aku langsung menuruni aksesnya yang sebelah timur, dari timur. Jadi lek mau ke Jowin sampean lewatnya dari arah Kalidawer. Nah iku kok dalane ngene iki ekstrim ngene iki bolo. Rodok lek dari rodok nikang-nikung munggah medune pah curam ya bolo lewat kene. Pokok kudu motor fit terus panjenengan yo ngati-ngati. Iki kondisinya seperti ini. Dalane yo wis cor-coran, yo lumayan penak, cuma lek budale yo rodok munggah deder, lumayan deder. Lek medune sampean yo lumayan ekstrim. Sing penting rime normal, pokok sembarangane motore sehat ngono ya bolo ya. Nah iki ngomong-ngomong kok ndak enek wong lewat belas iki piye iki Mang Bolo? Nenti lho bodohan. Iki ngono arah medun teko joke ya panggah Kalidawer kono. Teko dusun ngendi ya kuwi Mang? Dusun Joho ya, teko dusun Joho, arah dusun Joho, arah ning Kalidawer, wis arah isono arah ngunut barang, wis barang pokoke lewat kene engko tembuse wis ngendi-ngendi ngono. Didelok sik iki kondisi dalan ngene Pak. Iki ngarepe rada ekstrem iki bolo. Iki enek ban-bane barang iki nikunge tajam iki, nikung medun rada curam iki. Iki ban-bane tinggi pengaman, batas pengaman. Oke, mburi ngono kae munggahe. Nah iki lera sare-sare ngono ya rada keblabuk barang. Wis iki mah aku kebetulan gawe anu ya bolo, nggawa motor cross nelengan, dadi rada aman iki ngene iki lek motor metik terus karo nyekel HP yo pah bahaya mek tintelne rem ngarep tok yo iso ngrekam aku ngene iki. Ya untunge nggawa motor bebek dadi rada penak. Nah iki wis mulai teko ngisor ya bolo, teko pemukiman warga. Dadi iki wis cedhek karo pemukiman, sing ngarep kae wis pemukiman. Iki dalane wis mulai medun. Yo sidelok ngene iki lah. Adem iki teko ngisor, mang dhuwur malah panas, malah tak kira lek dhuwur adem, tibane malah panas. Malah sing ngisor rada adem. Nah iki pemukiman warga. Kondisinya seperti ini. Kiri kanan wis perkampungan, omahe rada cedhek-cedhek. Sip lah.